ane lo rugi. Lah mesti duwe pacar iki ketara nggo kudu kok. Biasane ora kok sanggo tak jengkike nang kono kae. Hello, wah tangannya inu-inu. Saya nggak viral lagi pakanan. Karena baik loh. Kurang lah aku mau ngoki arep metu ake. Biar nek londo wis. Kandang kidul kae wae. Wong kono nggih lega. Ora gengalengke karo mbah kae. Dewina ngono iki. Lah, kondang aneh. Dewina kok iki sing ditokake nggih, Kang. Sing nang kon gudang kono aja 20 mono kuwi ya ketok iki wingi kae. Oh, alah. Monggo iki dene bontes kilo piro? Suwi cae ku ndang, ya. Suwi cae iki lah. Bagi, aku orang ngerti.
Tapi dek dadak bundel men ngopo ngopi? Apa ancen syarat kene wong tuwa ngono kuwi? Men mana ah ngono. Iki nek men mana ah. Nggih. Kuda kepang kuwi jenenge iki. Pirang sasi wis sak mono gedene iki. Gelis gedhe ya. Sarene wis jiyang 35 suwi. Wong sing awal lak pindho to ya. Alah. Aku tekone akhir. Wong kowe iki rong sasi kas marane babone kuwi ya. Undane ora ketok jarane. Ha iki ki lha nang Bandung kok. Tuh, golek sebelum nemu. Thank you.
ini orang karo mantan tapi kentang gede-gede. Oh.